Surat admin grup rek, Kim. Hah? Surat admin grup rek. Heeh. Yang arep takon lah. Surat ngetoke nyong apa yang metu dewek. Lah kok sira kakon sinji? Lah kok rasa takon lah kok ngono lah. Sira ngamuk, Pak. Oh, isih takon kok ngono. Raine nyong ora ketara ngamuk. Ya ngamuk. Ya ngamuk kok. Oh. Lah nono apa? Grup ana wong 5. Gunane kan nggo rembugen. Nyong takon ya ono pertanyaan mbok ya ngenai solusi ada. Ya kok ngene Ji. Ojo kowe kok ngene ngono mbelesi maning. Kowe kurang ngene Ji ngono. Kok meneng kabeh. Nyong ngecat do moler-moler lho. Ya nyong sih ora maca kur mlebu tok. Lah kowe kiye kacumbuntunge ora maca malah centange wis biru kan berarti anggotane wis maca kabeh. Ya, Nyong gunane grup kan nggo ngapa? Nek ora nggo rembugan. Lah nyong lagi sibuk Ji. Sibuk ngapa tak takon. Ya lagi umbah-umbah. Ya wis sekiar ditoki sira apa nyong metu dewek. Ya jakono Lah yo. kono bubarke wae ra wis. Ya kan. Anane grup nggo omong-omongan bareng kok. Lah iya karena lagi sibuk, mungkin lagi udah sibuk ana sing lagi. Wong iso maca mung bales iki pra wene. Metu dewek nara dicoke. Sira ngaji. Lang urus.